Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat sedulur dimanapun berada, pada kesempatan pagi hari ini kita sedang berada di halaman rumah Pak Sarwoto Bu Sri Rahayu, Dusun Polaman RT 01 RW 08, Desa Saradan, Kecamatan Baturno, Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah. Yang pada siang hari nanti akan ada acara arisan keluarga dari Trah Mbah Irorejo. Dan ini nanti kita akan meliput kegiatan rewang masak-memasak ibu-ibu kampung di dapur belakang untuk acara arisan keluarga, dan juga masak-memasak untuk dibagi-bagikan kepada sanak sedulur dan para tetangga. Selain masak-memasak di dapur Pak Sarwoto Bu Sri Rahayu, juga masak-memasak di dapur Mas Sutris Mbak Sarwanti. Mas aku Sarwanti mana? Orang yang pas. Ndak landep. Entek iki lho aku. Kali ya. Kuwi anyar ndak blaketek. Iki bareng kowe sing jare ilang kae. Ilang nih aku. Ini masih sakit kira-kira. Lo ngapa sih juga ke YouTube iso teh? TV setelah ke TV. Ada sih channel YouTube. Aku juga ada YouTube. Nasi tutik ngetan nganti, agak tuku sayur ya nih. Aku ke gerak terus semuanya kurang mangke. Nek wong wedok iki biasa ngono kuwi ya, Pak. Aku ki tuku turu iki jam 2 ya. Lah ning kok lek subuh kuwi ya wis tangi aku. Sarwanti mangkat aku wis tangi. Nggih. Jam 2 tangi ngasih isu. Pak gak lawe tangan apa? Ini Justina ki apa sore ini apa ora? Justina ki lho. Apa sore ini apa ora, Pak? Biasanya isu tekan kene. Oh, kok loro.
urip saiki. Di bicane, tempe. Gitu bare. Mbok. Aku belanja bang kita itu. Apa? Napa? Karno wong acarane bar beduk. Jam 3. Ora jam 3. Jam 3. Ora lebih kecek wong ewu. Apa ngene sih? Nah, kopi lagi orang Pak. Ada nunggu bacem. Duwe bacem. Pokoke ngombene sambil tuwek. Ora gula. Cuman ana nang ngombe gula tasene jebulan iki mendak darahe gerem ya. Rendah. Ya kan ngombe ini banyu anu wedang legi. Mbak Sukiti. Lah piye maune tebek mbok pengen ngono. Pak Lati Lah, gimana? lah ngombe wedang legi wae tak senae takone sapa. Alhamdulillah kita Jebulane barang periksa iki mana darah iki hati guru 87. Barang lah sedilan lagi 100. kurang gula. 87 ki lemes boleh. Lah iya mau niki samono. Kula Gak 100. Karena yang ngono kuwi kan ngombe wedang legi. Kena cokot tuh. Oh, dene ulo iki katune loro. Angel Mbak. Lah ya aku ya mami apa Aku ya kadikit aku yo mudeng. Jarum. Menune jarum. Mbak, yuk pasti mati ya ngono. Karene Mas, apa to Mas? Pisan Mas. Sampai Solo tak go ngontrak go mangan teh. Jakarta ya lah tune Mas. Itu gede. Yo sebenarnya malah tak nggo karo lagi karo lihe malah sego macam digawak lihe sisan. Rani masak ngono si Rani iki sanggup bekal terus. Ngomong tune semarake. Heh? Mbok, urung teko aku. Mbok. Aku yo urung teko. Maksud iki nyambut demo ngopo ora urung teko. Ya, terima kasih. Desember apa? Februari poso. Alhamdulillah cuma palu poso meneh. Klambine iki urung amoh. Njepene klambine tak amoh wis sakit bodo ya. Amoh itu klambiannya. Iki ngambil urung amoh wis bodo meneh. Anu lho lulusan SMA. Seman kek ngamar rong dino dipanggil ki anak apa anakku lho, Dek. Anakku ngono ki, Dek. Jane nek salah ki ya rada anu wong gaji niki uduk godhong iki mari iki lho iki Mang Abang sing manyar iki kita ketemu ki mau ndek aku kurang oh lho kok tempene ku semene Oh, kalau tempene urung ora rampung. iki kok sing ngabi go kosong saiki Gus iki kompeti apa ki Mang? Wes tak cukup iki sak lebram. Wes iki sak salam laos wes gula Jawa urung. Kula cowana aja kok kakek, pelat engko. Lepasin bae.
Goreng klo pasir wae rasa nggo Jawa. Klo pasir wae. Heeh. Motone ro. Klo pasir wae. Laut. Wes. Mau sampai gitu. Dia saja. Jadi nyate dhewe aja makane tak. Lah sik tapi anu Yang boleh Mbak Sari, Mbak Nita, kayak boleh mie, Genamu, Mbah Mari, Mbah Mari, Mbak Wati, Mbah Paijo. ya kau dirasakne. Nek dia ditambahi. Kelak ben. Kelak. Kita ngerasa jambak bawang. Jambak goreng. Makanya. Jambak gorengnya sering gadak. Jambak goreng anggono. Lah mulak nih. Direk aja. Ngurip gampang nah. Sukanya godong apa nih? Salam. Dong salam. Salam godong jeruk. Dong salam kali dong jeruk. Laos. Sering. Wih, banyak juga. Sumber ya. Tunggu apa? Tunggu basem. Banjur lagi basem. Basem ini, Pak. Oh. Udah diunjuk, saya mawon. Mas saya pesen orang hidup. Lihat priuk piwan ora? Heh? Lihat priuk. Lu bapak, bapak. Pak sini ya ngobatnya Lu bapak. mudah mati. Ikan nganggo banyu lagi kan? Iya. Prei pakiran. Prei masih pur. Nggih, nggih. Oh minggu nih Bang nggih. Nggih. Besok balik. Balik. Ya nek ralu ya wis. Bermasalah apa? Wis mateng. Kamu kira ae. Coba dah. Tangan dhewe. Jadi kayak barang ini. Ayo, tak tambahin tidak kurang. Kurang mantep nek bumbu. Apa, Mbak? Kurang mantep. Iya. Ora doyan blas meneng iki jan. Pokoknya aku nek pareni wae. Lah ning nek anake kuwi nek karo udang terus senenge kaya mbok. Udang larang. Minum air putih ya moh, batuk. Lah kek gur apa? Ami nenen. Ami tata. Mboke wae. Ki nek kapan iki disapih tolakan ki. Lho, Orang tahu. urung Ana 2 tahun, kan 2 tahun sih. biar kita kan. Oke lah. Rampung. Saya makan aku ya. Kita kompleks. Sedeng ora? Kuku-kuku. Sedeng. Saya tak kita gobiat tak gosone sih. Salah nonton kono wae. Oke. Nyanten. Kan
tidur nang paman kok sore kok. Aku kegedean ora tuh. Ibu gak tambahin sampai. Ya kok lagi itu kerja apa? Lem kok. Kegedean apa lagi? Apa? Dikurangi pas udah deh. Kok apa kok sing? Wah, gue ibat deh, wasit, gue ibat. Ora apa wis Ben. Aku disayu. Sai. Oh, Aku diampiri si Yatir jago. Kapan? Aku diampiri jago. Gusti Allah. Beragam aku. Lebih serius. Paling. Berarti ora iku le arisan iki. Nah, batine ora mungkin. Kira dikene ke batin. Ora kleke bathi nggak sedekah ya, Le. Amin, muka-muka barokah, rezekine tambah akeh ya, Le. Wis ora apa-apaan tembusane. Nah, orang ini sisan kan ora mungkin, Le. Lah ya kan kapan? Nah, orang ini ora mungkin. Terus malu nyendul-nyendul. Wah. Arep kok dibacem sire ya. Terus. Tape. Kita meneh jago. Pelugan. Kamu mau tangguh beri paham? Wih, kan bisa dilatih. Peset ngono lho Mas, bedane iki Oh. peset karo anu, biasane ngoten nek digo Ya tadi sembong kan. nggih, nggih empo, tapi nek dilup-lupi ngeten mengke keset. Gula Jawa. Maju wes, diri. Arep nyanyi ngandi. Oh, lah fotone mulai, mulai. Yo, boten ngerti rampung iki pokoke. Todong. Enggak jam 3 lho, Dek. Wong neneng kok jam 10. Kek mulie sesuai sampeyan Jakarta. Lah nek napa tintem nanti. Ndek iki mulai layat Mbak ninggal. Nah, nek ibu-ibu kan iya, maksudnya kan adangnya kan oke. Goreng toh, Pak E. Goreng. Berarti rakyat ini bojowo gak dia pasir ya. Kak, nyari gamis. Gamis banyak kak. Terus tak ambil. Enggak, anu, kataku udah piknik aku rame lu. Bang, piknik duit 200 dapat ke dilu lebah, kok pakai gamis tanggo. Gara-gara ngatus sakit ya? Kak, iki nek santai. Apa boleh cemplung? Cemplung lah. Iki ora kata. Enggak. Apa bolong dulu? Goreng-goreng oh, kalau apa nih goreng lah, aku kompor udah ambil apa sih? Goreng kan berabangku goreng rono. Ngono lho. Ya. Ini goreng kupur, goreng brambang, goreng tempe. Batu-batuannya kan ibu namamu kono. Ini tak tahu. Tinggal gelesain ada. Wajahnya anu kalau. Goreng. Gorengan. Iki terus. Ini brambang lho. Iki. Coba. Enggak. Brambang. Tempe. Ya, Bapak ditinggal, rono ditinggal.
Nya. Iya, kayak mau sushi. Kalau karo untuk manci. Ngapa? Untuk manci angkat di benaknya kerupiah. Dua dia kalau suaranya omahku malah. Wis. Ini sambil ya, Pak. Mau tak rasa ini enggak? Bumbu. Kayak berjepret. Ya. Apa Pak? Apa nih toh? Ayo lah dulu ayo. Ya boleh mati ya dicukur kok kompornya gue ngapa tau apa. Iki ora tempo gitu. Jadi iki coba kan dulu. Lah iki sing sak ndeng iki apa coba ya? Hai, beri baik. Loro. Coba apa toh? Apa? Boleh coba isi satu. Yo. Ini di Palembang boleh. Nah, putih-putih gimana kurang? Aku bendino aku bayi. Lampeng. Bendino tak ubah aku ping lampeng ya. Lampeng. Nah, aku tak buat. Ya, ubah aku bendino aku bayi lampeng. Mana buat kamu kabeh ya? Angin turun. Ndak menapa? Nggih, nggih manuk. Nggih, banyu panas, Mas. Manuk napa, Mas? Buri siapa? Dong bumi. Manuk Kok panas ya? tapi bi. Buri. Pasar malam satu kue yang ngono ya. Ada era itu. Kulane ngomong kowe kan mau ngaruh lho. Tuh berarti panas lho. Sepuluh kita kontrake ke sini lho, Pri. Aku ngas terang ada sore jam 3 lagi. Ora aku disukai nang pangune yang loro pakai aku ada nulis pengaruh. Ora banget. Ini gadenya nang iki baik, baik servi, baik jene dina. Baik dari mulai ikut sampai kene iki Jagung. es anggrek. Ora kaya semangka. Buatan. Rendeng-rendeng kok. Sampai bermakan subur ya tekan kon. Ya mana pes gane. Apa? Saya terus panas ini. Kumbune seprapat dhewe. Ya nggih. Enak gurih enak. Wes mantep tenan iki Mas iki. Terus
Kurang matang ya bumbunya kan. Kalau kira enak. Gono. Saya anu nek digok wajan dia kok gosong. Bau. Kosong udah ya nek gairane dhewe kulon didang Yul. Kape tahu. Tapi kene didangnya prosesnya nek sing beda lho Yul. Dibumboni, dibumboni lagi didang. Lah ya luntur. Ibune tok ya Yul. Sayurane digosok dhewe. Kok dileng menek ngesor. Kan wis mateng. Minggu mateng sayuran mateng. Campurnya kan. Hilang dong kesana. Didang karo mihun. Ini didang karo mihun Yul. Aku ya. Anu Yul, ana jadi. Ana kok ana kene wong wong bunjak-bunjak kaya ngono kae. Campur ya lho. Nganggo Pak. Ah. Jangan lombok hijau mas. Oh, peseng lombok hijau. Teges, seger, tantue karo mihun. Kok berkat ini mas, itu oke. Bukan masak ayu nek kok masak. Mot. Lah ketokne sepiro kan duwe kurang aku yo duwe. Son, udah bilang juga soalnya enak makan. Aku juga enak. Lili-lili. Salam. Karwati. Mau aku nek apa kon tak boleh. Ora kok mandi mak apa. Boleh nanti tuh. Boleh. Boten. Pas. Nggih. Mang apa golek? Tapung digoreng. Wis. Iki manti asam. Rapi. Mau nek ning tiba tiba. Di pojok. Diadu-adu ngono kok, tutur-tutur ngono. Ora ditekan tak opo kok. Yuk. Entar ya jaluk.
golek piye? Aku wetan nih. Tak juga goreng. Wis Pun matang sing lombok ijo. Ngeseng-ngesengin lombok ijo. Iya, seger. Sarapan, Bos. Sarapan, Mas. Pedas gurih. Sarapan, Mas. Nggih. Kita yang goreng Pak Mas, Pak tahu yang digoreng Mas. Mungkin satu iki wajane. Wajane gede kok yang kekurang soman. Aku tuh suka yang aku wis goreng sama ini pun bidang pun mateng, sak bumbune nggih mateng, kantun muleng. Iki dikumbah sak ngene ku ora di. Mboten sah, disigar tengah Tengah bebet, dikumbah. dikumbah kok purut-purut ning ogen atus. Loro apa siji iki? Nek nolo kuwi kabeh no. Iya, lha engko satene empuk tenan ya lha emang wis berjam-jam ki. Empuk tenan. 2 jam wis enak ki Mas ya, Lek. Pon unjul ta. Besok wae. Hanya prosesnya ngoten, Mas. Nggih, nggih. Empuk. Macan cilik kena kudune. Kok kambing goreng kan tak bisa. Saya ukur malu. Ati mah tak kong diul. Enten jero ngen sak anu meja menimaki. Ora dingin jenengan lho. Sing tak gubrak. Meja. Goreng. Kayaknya. Panas nih. Nah. Iya. Sampai apa? Iya, posisinya turu. Bojone ora ambek emane ora. Kak? Ini ulengan, Mbak. Ini ulengan apa? Kok ini kasih ini kayak masih goreng. Ini kan loh. Beda ya? Ya, di kamar deh. Bawa dulu tentang kayu, bawa dulu. Sudah kan buka deh, jadi dulu ya. Biasanya nasi deh, biasanya. Siapa mama tahu sak dulu yang oke. Mau cepaan. Kapan gue masak? Kita pakai dulu channel. Ya. Dewi. Siapa kan? Karo aku. Masya Allah.
goreng. Ini apa ya, Mbak? Ulek-ulek ngono. Nih. Hah? Bulan. Mbah tak ini orang ngadang bakat ini serti. Mbah. Ini mati si permu. Empon. Wis ya. Oke. Kang ngadang ya. Bili-bili nganggo godhong yo ngesake. Kira wong tukang ngadang. Bakat ini warna Mbah Sinto. Mau tukang tewonge apa? Lanjut. Iki ibu-ibure apa wis bubar arisan nek? Barisan baik. Gerak di anu di ya rada direngke sithik ngono kae kira aja ngebak ya. Kan bae. Mata undangane kok wajane kelot, ini kok kecil. Marem tenan iki kok Mas, siji wis warak iki, Mas tunggal wis. Ageng-ageng apa? Bisa. Ingone malah sepite, ingon kan dhewe kan anu nek diberi-beri kan digilingi, otomatis boros. Nggih. Dibagi-bagikan. Nggih, kiwa tengen. Kiwa tengen sanak sedulur. Nggih. Digilingi niku boros, radi ageng.